Daerah Jok Teng Wetan, prawira taman tekane Tirta Dipuran kuwi kok akeh bule Jon. Dadi ngene geng sejarahe. Biyen lemah area kene iki paringan utawa hadiah saka Sri Sultan Hamengkubuwana kanggo prajurit Prawiratama. Nah, mlebu taun 1960-an, anak putune malih dadi pengusaha batik sing sukses banget, geng. Nganti diceluk Ndara Batik, merga sugih lan omahe gede-gede, geng. Nanging pas akhir tahun 1970-an, industri batik kene mulai oleng, geng. Kalah saing karo batik printing pabrikan. Nah, ketimbang omah gede mau nganggur, kamare langsung disulap dadi penginapan kanggo para turis asing sing pas kuwi lagi mbludak neng Jogja, geng. Wiwit kuwi bule malih betah merga omahe nganggo konsep indise utawa gaya Jawa Eropa. Sik latare jembar lan asri kaya neng asale kono, geng. Sakliyane kuwi wargane ramah lan pinter basa Inggris. Dadi kene iki dudu panggonan turis dadakan, geng. Ndang mreneo yen pengen ketemu bule, geng. Sopo ngerti jodoh ya to, geng.